Iya nang iki. Ngawur kowe kayune sapa iki? Iki ki anane Mas Wangi kok suwi menung kene ngenteni ati mau. Biane mati, Bro, ra iso, Bro. Bang, Oh iki yo. jenengan sing posting wit nang kas yo, Bang. Sampean sing DM aku yo ngenyang wit pundingi yo. Bang. Oh iya salam interaksi yo. Salam interaksi. Salam terasi. Piye, Bang? Barangnya apik, Bang? Di barangnya ya apik Mas, istimewa Mas. Kualitas ekspor gitu ya. Ya, bulete pira-bulete? Bulatnya piro? 30 bulete. Diameter 30. Lurus. Terus. Ora ana bengkoke blas. Tapi apik, Bang? Ya apik tenan aku Lah. yo. Jaluk pira, Bang? Jaluk, Bang. Jaluk ning postingan ki piro? 2 juta. Yang lurus tengah. Ning postinganku sih 2,5 juta Mas. Larang mentong nang kita. Kurang di barang istimewa lho iki lho. Iya, Bang, tapi dikurangi tak, Bang. Aja sakmono, Bang. Wes ngene rasakan ngomong sampean Mas. Sampean iki termasuk pelangganku sering tuku ning guna aku ya tak rego 500 wis ora apa-apa. 500. Tapi angkot dhewe lho ya. Aku dhewe, Bang. Ya iya. Tapi tenan 500, Bang. Iya. Biar saya Transfer ya, Bang, transfer. cash wae, ora transfer. Bang. Jadi ini meterannya tak ukur Bang kurak 30, biasanya gue ngapusi. Ora percaya weh cah iki yo Aku ora tau ngapusi mah nek jual beli ku. Ya tapi kan tuker dhisik, Bang. Iya ukuran nek ora percaya. Iya nang iki. Ngawur kowe kayune sapa Iki ki wite sapa sing ngukur? Lanti, Bang. Sing tak dol iku ora wite iki, Mas. Lah terus endi? Kilo. Oh, Iki, Bang. ya iki wis sing tak dol iku 30-an lurus, kenceng teng, solid. Lah iki debak ya, Bang. Lah sing ngomong wit jati ya sapa? Lalu ora wet iku, Bang. Iya nang iki. Dino pasti kan wit. Ngene iki kowe nipu apa? Ya ora nipu, Mas. Sampeyan maca postinganku ora. Aku ki adol wit diameter 30-an lurus. Ya wet teko bener wet tapi ya aja debok ngene iki ta, Bang. Makane tane tuku barang ku didelok dhisik. Mas, sampeyan apa jenenge tuku ning Facebook, COD ning Facebook ku dicek sik. Dadi ini sampeyan ora ngene iki dadi aku gak dikira nipu niki aku. Lah iki terus tak gua apa, Bang iki, Bang? Ya mbung wis kadung bayar aku dodolan kuwit kok ora kayu kok. Saya Iku bayar meterane. Wah, Bang. Bro. Kok piye Bang iki, Bang? Cah loro kae wis. Wah, tak ketipu meneh.